Bro, saiki kok usum sih arek tabrakan iki, Bro. Ya mbah wong etan iku ya Tasmario narek kecelakaan maneh. Ya koyo pikir ngene iki gara-garane Padahal ndek mbong kok ngawur ngono. Sing ngerti tata cara iku lho, lalu lintas. Ngono lho. Tadi sepeda standar, gawe helm, spion. Lah kok samane kon ngawur, gawe standar marono sepeda sing dimodifikasi, ban cilik. Lah ana kecelakaan ndembong ya apa? Sing rugi sapa? Ya cek mbois ta. Arek enom kok, Cak. Nah, Pak Lusi sing jaga nek karang ngono iku. Pak Lusi sapa? Pak Lusi sapa? Mosok ya. Lah kok anjo kene? Weh, Pak Weh. Weh. Lapo lur? Troco saya mang. Nuturi. Iya bener ya apa. Aku sepedaan ratu wis sih, STN-e matek, bane cilik, spione gak ono. Lah arek nom-nom saiki remek. Lah jange mari operasi zebra. Iya ta? Hari kon desin ta ora? Lah aku ya aman ta. Lah ndi sih me? Nang KTP. Lah. Oh iya sih. Ro dhewe arek jare-jare ya. Oh iya. Nah Pak Lusi. Gak kenal Pak Lusi. Kenal e. Kenale Pak Ujung ta, Kapolres iki. Ya nawak ta mbek. Temenan ya karo Pak Lop Lusi. ta. Pak Lusi tak lokup ta mbek aku. Aduh. Pak, Ayo dikapakno Pak Lusi. Ya sing dilalap. Iki kok ke. Ayo. Iki tak wi. Jadi lho kop. mboten Pak. Dikapakno. Lare-lare niku lho, Pak. Ah dikapakno. Sing ugal-ugalan niku lho, Pak. Pakno. Kula lukupi ta lek ugal-ugalan. Belajarnya aku. Mboten Pak, ngapunten Pak. Sopo mau kate ngeluk Pak? Ora, Sul. Sopo kate ngalap kok? Arek-arek iki pikiri lho sing ugal-ugalan nek embong. Lah aku ya lengkap lah Sul lho. Lengkap teko ndi? Lho Pak, SIM yo. Lah sapa sing gawekno? Gawe dhewe ngurus dhewe ta iki? Lho ngurus dhewe ta, Pak? Iya ta. Ayo Lah sopo saya sing pundi? Mati to urip iki? Yo urip ta, Pak. Lho tas, Pak. Wah. Lalap wis. Wan iku wis. Belajarnya kata lalap aku. Kop. Arek-arek lho, Pak. Sopo sing mau Pak Lusi alo kupe. Sanom-nome diomongi. Nggih, Kaya nggih. gak ugal-ugalan. Nggih. SIM duwe, STNK duwe. Sepeda gak protolan, knalpot gak brong. Nggih. Dadi lek ke taman aku ya jelas tak kei aman, nek gak aman ya tak tilang ta. Leres, Pak, leres. Lek lengkap ngene ya tak culno ta. Ya aman ta. Ayo dulur-dulur. Dukung operasi Zebra 2019. Cek aman ta. Lah lek sing melanggar ya tak lalap ta mbek aku.